Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, kutong belong. Jadi aku niat buat nggak makan waktu sih. Jadi ngendi ya saya ngakes makan yo. Anak ya kayak ngene. Jadi mana gak kasih makani. Tak pakani sego saat ada bintang warek. Nanti nanti. Anak itu dong sigro. Iya yo. Mana ada kamu yo? Didol wae lah. Nyana setak wae gampang pakanane. Wah, yo iki sing tak golek-golek iki nggone. Ngene yo sewejuk, iwake mesti yo akeh. Alhamdulillah, ket mau dan untuk pakan ini yuk seneng. Kok dek mau kok radang into. Nah ini sih lo, sithik-sithik ndang into walaupun rakahan, kuwi lho suwe yang ngumpul. Kaya nak ri nyangkut barang toyo. Cantik nanti. Umpan yang sangat enak ini. Ini Pak Ayo semenang. Walah. Aduh, bajingan. Kok yo elek-elek wae nah. Alah. Arek mancing kok yo rewel barang ngancuk. Banten. Muga-muga lah aku tak rewangi gulung kuning ya Mas. Ora tuas. Muga widih. Lah, iwake wake kok ngene. Semangat. Nah iki dong rande, tentu tak kayak dong rande iki lah. Full senyum tenan iki, yang guyu warak tenan. Kok iya seger tenan iki. Senyum terus. Sopo kae yo?
Itu apa ya kerja nih ya? Dia jadi bahan guyonan orang biar asik. Iya sih makanya kerja nih ya. Ah, rek iwake itu nanti buka tuh ngeleh kok piye. Oh, gatel nih. Oh, titeni weh. Oke. Nadi Mas, wah antri lele. Yo, iki nek aku rono gak sido untuk lawuh. Mancing neh wae. Diteni. Ah. Ngalah kene ya kono bar tak cemplungi mesti iwake dutran. Ah, ini bae. Ya Allah. Petelek. Masuk iki kita enek iwake iki. Kayak jare kata Saridin, mesti enek banyune enek iwake. Endi iki iwake? Enek pura ki ya. Panggah butuh kesabaran karena sabar itu disayang Tuhan. Ah, iki. Hei! Ya Allah, ngerti dipancingi pura jane yo. Ini tempat umum, Mas. Hei, malah ditutup-tutup dong.